Waalaikumsalam. Kahanan hang koyo iki because ek bisa nerimo apa te kodo nyekso pate roko Riko mutus no ninggal no rasa mung keri rasa angan mung keri anganan susah senenge pahit manise mung keri cerita saiki rasa mung keri rasa angan mung keri anganan susah senenge pahit manise mung keri cerita saiki Mereka salah son wis ceroboh sing bisa gawe